Kuwandanipun Bagong. Piye? Kuwandanipun Bagong. Kuwandane Bagong Panakawan. Inggih. Terus kowe mau matur wis kelakon. Tegese Bagong wis tak pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya to? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawuh gawar ngawur ora ana nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane ngono apa aku tak takon?